Halo guys, selamat datang kembali di Yoyo Official. Hari ini kita lagi syuting dan ini tradisional banget karena coba lihat kamu, lihat Mas Adu. Ini menggunakan gendong. Ayo. Yo ayo kok malah. Oh, langsung digendong, oke. Langsung digendong. Ora, meng njajal. Njajal. Mekangkang, Ruk. Mekangkang. Nah. Aku action lah. Sukini, gua kok medit ora ketulungan. Wis, dahil bin kikir. Mosok drep oleh patang bagor kok lengene meng sak rantang leboni jempol ngene iki ya. Wis. Ora dijadi. Wong anu ne wae background e wae ketok kerincing gelang. Kincing-kincing kalung lah, wis. Neng asline kok ya medite jan ora ketulungan. Wis, komono modare sok ora kepiye. Ngerong ora pan kadal wawan tekek wis. Gue kan orang-orang lah. Suara kucing kawin. Masuk kawin aman-aman lah. Ya kebangetan tau kucingnya. Lululul kok mak. Wah. Suaran entul lagi loh bener. Suaran entul. Ketoro kau yang anu. Gancet anu loh. Anak wis. Coba. Kosek tuh kosek. Cut. Action. Bocah iki nek nonton lemparan kok jalu dipolotan iki katok iki entek besi sih di semene mabune matahari wis tenggat kan malu kowe banen malu wis bali sih kat ngomong cup nah cup nopo to sakjane nopo mimi mamak ki rung adus. Mau gelem kecut-kecut kok yaget rasane. Gelem ora. Kok aja nang nang guru-guru kuwi. Wis cukup kowe iki ngantuk kowe iki. Sik. Engko tak nganu, tak ninah bubuk tak lelo-lelo wis. Bubuk yo ana. Iya engko karo Mimi, karo Mimi engko tak lelo-lelo wis. Wah, cah gedhe nek ora tok solo opok ya. Iya. Tapi pengen melu Mas. Mas nang ditok Mas? Main apa? Gedrok. Ya ngko melu nang bubuk sik. Nek bubuk yo kok gak melu. Aku telat. Saiki pokoke saiki. Ora Mas kirane ninggal adik wis meneng ah jan. Sik tak juk selingan. Cepat. Cut. Mas Joko ndek sampean ndek acara. Selempet ki nggok nganu kendite lho. Selempet kendite iki. Duh udah mau sih rencana kok. Maaf, yuk. Berdoa sih, bismillahirrahmanirrahim. Ben lek gedhe. Iki rambang tahun main semene wae. Ha iki cepet. Motor trail bareng. Iki mamsik. Pesawat. Wis, edan mau kira doan iki. Cepet. Mamsik, cepet mangan sing ombi. Wah. Apa sih? Bocah nganuk yo, bocah ngantuk yo. Lelo. Ah, iki kok pesawat. Mak, apa? Sangoni lali mau ke. Insyaallah. Lelo, Mas. Anak adine malah dicetengi piye to? Aku mau layu kok. Layu nang ndi kowe rak nang ndi? Main buta ge. Nggowo. Wis tobat to bate kok ngomah wae. Kusik. Legah. Arek main buta nang ndi? Teng kuwi tanggal desa kono kuwi lho. Adine klayu mbok dijaki napa to? Wego ribut to. Ora wis ngene wae. Rasa gosang lah. Tak sanguni mak wae piye? Ayo wego wis ana masuk sanguliane do sangu duwit to. Ora apa-apa, iki tak genahi. Nang kono kuwi panganane ora steril, gek musim anu lho iki bakteri lho iki. Malu wae apaan sanguni mak. Oh sik iya tak sanguni mak. Iki yo meneng kok, iki bocah meneng. Wah. Nah, kok kaya iki giat dhewe ngerti ora iki malah tambah anu iki. Tambah geger wae. Wis mak. Cut. Roll and action. Meneng kok. Kowe tak jeblok botol tenan lho kowe. Meneng. Yo melek. Kowe mbok rasa nganumu, rasa mangkat wah jan. Ki mesake adimu iki lho. Kowe nganu kok iki gedhe ra ndolor kowe kok ya wah jan. Mak aku wis njero kanan-kancane aku, Mak. Rupa Aryo barang kowe seneni Pak Aryo. Action. Gugu kok gugu Aryo arep bocah di semono digugu. Wis rasa melo Aryo. Kowe ra ngeboti kesenian apa keluarga, Ndre? Heh. Cut. Ya ngeboti keluarga, Mak. Nang kala-kala olahraga to, Mak. Masuk gak ngomah terus. Cut. Action. Ane olahraga iki ngangkat adimu iki gendong iki.
luwe abot saka nganu bleret. Action. Ana meng arek olahraga iki, gendong adimu iki, abote luwe abot saka semen. Gendong gak apa-apa. Cut. And action. Ayo wega, Mak, cepet, Mak. Lek dinteni bocah-bocah lho, selak dinteni. Roll and action. Ayo wega, Mak. Kalau selak dinteni bocah-bocah. Cepet mak kayak duitnya mak. Iya iya, sangu tau sih penting. Iya iya iya. Oh sih, weh jagung gini sih. Jagung, jari aku ngeluk sih. Kini oh sih. Mas melu. Mas ma'am, bisa ma'am tukang. Cepet ma'am. Tak usah melu. Ma'am. Melu. Ma'am, sih. Cepet ma'am sih. Cut and action. Dek mbak uwas tau wajan. Kalau-kalau emang sih ben seneng barang. Karung ah. Cik, apa? Adik, kok emang harum, Mbok? Engko tak tembas ke ojek, roll and action. Dek, Mbok wis rasa melu ngono lho. Mbok kala-kala Mas ki seneng. Adik itu kok harus Mbok wae nang omah. Kok tak tukoke es pung lho. Kok omah wae harus Mbok. Tak tukoke es pung oke. Ah. Cut. And action. Omah wae. Ki nyasang utuh. Ki opo, Mak? Sego men. Wis kuwi iki wae, iki luwe enak, masakane mbok, kuwi iki piye to ah, Jan. Sesek teken, badhe kene. Yo. Wis engko iki dimaem, kok nek ngelak nang dalan, iki garek nyucuk. Isin ngono, isin aku dah. Isin. Ora apa-apa, grek kowe main ora. Ya main aku njaluk sangu. Ya wis iki digowo, iki sangune kuwe. Wah, bocah kok bejejak tenan. Iki sangune iki. Cut and action. Maik piye to ah, Jan? Liane-liane do gaul-gaul lo. Masa aku sangun iku mene. Ayo pengen jajan bareng kok, Mak. Nama ah, gaku. Cut. Astol and action. Astagfirullahaladzim, Jan, kowe iki nek ngrasake ati nek simbok iki Jan, kowe diresires iki tak sangeni mboke kok ya ora gelem. Kowe iki rasane untuk kaya royanan dongklek kae to. Nek kowe iki percaya, sawai ombo, kebone oke, weduse yo pirang-pirang. Mak aja dicontoh karo kae, mbokmu iki lho, mbokmu ngerti ora? Kanane mbokmu ngerti sithik lho, masyaallah. Bejo pira-pira kowe iki tak masake, tak liwetke, iki tak gawani teh iki bejo pira-pira ya ampun, kok ora regani kowe iki Jan. Mbok sing sabar, opo anane? And action. Mbok Mas teko dicoret saka kakak. Heh, engke adimu wis ngerti, kok gelem wis tak coret tenan saka kakak. Eh, wong gendeng kok e. Makane kuwi iki ge sangu. Ku nek ngelak opo lesu nang dalan garek nyroto. Nah, iki. Sakene kabeh pokoke komplit kuwi. Jangan-jangan sayup ya tak ngut nengo, yo. Nah. Aku melu. Ah, kuwi adimu saiki jaki wah. Wega mak ah. Aku iki gelem ngomong ora. Wega jai. Wega mak. Iki ora dhewe malah ngarit jajan-jajan akeh. Ki adi siji kok angel dimong lho. Adine kan siji gelem ora. Wega pegal kan gelem ora. Ora gelem, tapi malah kanu tak obong tenan lho iki. Dijai dimomong kok wega. Dijai gelem ora. Jai. Wis pokoke gelem ora gelem dijai. Yo, gelem ora. Ora jan. Rasa rewel lho ngono lho wah. Manut karo Mas. Aki ku bebas orson kaya dimu ngerti pura nek ana sebulan apa telebungan ke rasa tuwoke nek ana panas dibleblek rasa ha iki syukur-syukur ku susuk yo iki adimu iki ama ah jan awak gak melu melak urung adus to liyane go karo yange masuk aku romakne ya ora apa-apa aku nganu kowe sapa pirang yang ning ndi mboke wis yo gak tak ngawasi kowe wegah ono jare cowoke ayo ayo dadi ganteng ganteng kuwi pancen wong jenenge tontonan kok aku tak melu yo wegah lho kae kok yo sotong-sotong yo in action sapa sih sotong cepet nganu kowe omong apa kayak terakhir kayak sotong gak tuku sotong sitan ora aku mbok tak melu please bareng langsung entul mak sotong wis kono bare lunga run galesan lunga lah roll and action ora mak mbok tak melu please apa-apa yo wis sotong mak wah oke sotong goreng yo ayo sotong mas yo mak melu yo ya
Oleh pokoke, mak melu lho. Kat. Oh, Mbok Nah. Mbok Saritem. Mbok Saritem ganti lagi. Kalau Mbok Saritem, kalau Mak Mak Nak Roh. Mak Nak Roh. Dedek, Dedek Endul. Ini agak-agak bandel ya. Anaknya loro rewel kabeh. Wah, loro rewel kabeh. Kan you makan tomat goblok. And action. Kapan meneh iso ndelok jadilan karo anake, wah? Mesti cowoke ganteng-ganteng melu. Berangkat. Berangkat. Iki iki carane iki. Iki lek munggah kepiye iki sok kiwa motor iki. Kat. Yo kowe nang ngarepe. La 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 action. La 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 tenan la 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 la. Kat. Kat. Tak turunmu digeda sesek-sesek. Roll and action. Tolong, mau. Aduh, tolong. Tolong. Mak, nopo kok kok sing ngalah oke? Apa ibu iki lho? Atraksi. Wis ayo lek maket, sotone ra ketemu to. Sakaran iki anjing laut arep atraksi. Oh, anjing laut. Dumi. Pok iki lho. Wis ayo lek maket nonton pora. Yo ayo mak. Nek mae-mae lho pokoke. Oke, mae. Wis kuwi tinggal apa-apa wah. Tinggal wae. Hooh. Buang lah. Yo. Roll and action. Ayo mak, sik lho. Gak terus lho mak. Jongko sik pusing motor. Trambate malah pedot sik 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 tenis dilit ah, Jan. Kose ayo mak. Iya usah dilit. Ayo mak. Yo. Cut. Jalan-jalan ini orang iso mak iki ora ngerti kepisane wong tuwa kepeni. Wis kono main-main dhewe kono. Kono mak.